Longiting pujiastawa hayu arahayu sagung dumadi nuwun kepareng hangaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng paguyuban sandiwara ketoprak bakti kuncara. Bakti kuncara dipun pangarsani Ki Agus Subekti mijil saking Gunung Sari Klagen Kecamatan Batangan Kabupaten Pati. Nuwun para pamirsa kadang sutresna budaya keparenga kita sagutra nglajengaken pagelaran ing dalu menika minangkani pamundutanipun ingkang kabukan gati. Pagelaran ing dalu menika kepareng beber cariyos sejarah Mojopahit serial Nambi Wini Sudo dumawah perangan Ronggo Lawe Gugat. Paraga wati ingkang maragani salebeting cariyos ing dalu menika atekan sepisan wonten ing Grujugan Sewu. Ronggo Gadung dipun paragani Bagus Budi Utama, Raga Patni dipun paragani Dimas Wiwi Wijayanti. Kliran candhaipun wonten ing Karaton Mojopahit. Prabu Kertaraja Sajayawardana dipun tindakaken dening Ki Hadi Sukeri. Haryo Nambi dipun paragani Raka Mastri Jatnika. Juru tembung Mancanegara Ken Sora dipun paragani Ki Anom Hartono. Tiba-tiba peringan Kebu Nabrang dipun tindakaken dening Ki Edi Parabowo. Bupati Tuban Ronggo Lawe dipun paragani Ki Agus Subekti. Senopati Gajah Biru dipun paragani Ki Bagus Sucito. Wandan Sekar dipun paragani Bayu. Siti Nur Hayati Ertosari dipun paragani Dimas Tata Wulandari. Senopati Kelabang Gunung dipun paragani Ki Agus Supriyanto. Kliran candhaipun wonten ing Desa Gedangan. Sutejo dipun paragani Ki Bagus Siswanto. Lasmi dipun paragani Bayu Puah Nengwati. Joko Kalih dipun paragani Bagus Bayu Saputra. Lurah Gimo dipun tindakaken dening Ki Aris Paminto. Kliran candhaipun wonten ing Kabupaten Tuban. Dewi Mertaraga dipun paragani Mbak Ayu Sri Hartini. Tirtawati dipun paragani Dimas Dwi Suyanti.
Para Magersari naringgih Seniwati Ayu Bakti Kunjara wonten ing ban Srintil Repat utawi dagelan trio lawak Bakti Kunjara Nanda Abhinawa Liun Gonjales Gendong Tralala Soho Cak Ceblong Pungkasan ngatur sagutrah Bakti Kunjara ngaturaken sugeng amirsani ngantos titi paripurnaning pawiyatan. Muga samya memuji asesanti muga kalis ing sambikala manggih ing rahayu jaya wijayanti Bakti Kunjara. Bakti Kunjara anjayeng bawana nuwun.
semaput kaya lintang ngaleh wae. Kita mbok kanggo kowe Bupati. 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 Ciratu komo. Teni sawetara Bupati. Dadi sampean iki mau wis ngerti. Yen to aku ngetok-etok semaput to, Kakak. Mestine aku ngerti, Ragopati. Apa ya ana lumrahe wong semaput kaya lintang ngaleh nek ora kowe ora ana, Ragopati. Aku njaluk ngapura karo sampean ya, Kakak. Yen to aku wis gawe sampean kuwatir nganti sing kaya ngono. Ragopati. Menawa ing mau kelakon kowe mati saka tanganku. Mesti wae aku sing kelangan, Ragopati. Mergo ning jagat iki ora ana wadon sing tak tresnani. Mung kajaba kuwi Ragopati. Dadi ngono, Kakak. Iya. Ora kok gak. Apa kok sebabe aku nganti kaya ngono? Mergo ngene lho, Kakak. Antarane sampean lan aku ki lak ya manten anyar to. Ning apa sebabe? Sampean iki saben ngomong-ngomongake gladen lan graden, babar pisan sampean iki ora mikirke aku, malah ngapura ngiwakake aku, Kakak. Ragopati. Ora teges aku ngiwakke karo kowe kuwi ora. Nanging nganti saben dinane aku tansah gladen olah beloroku mempeng semedi papan kene. Kabeh mau saka dawe Bapa Supa Madrani. Mula aku tansah ngiwakke karo kowe, Ragopati. Mula ning kene aku njaluk ngapura karo kowe, Ragopati. Dadi kabeh kuwi mergo dawuhe Bapa Supa Madrani to, Kak. Pancen bener. Angrem kok gak. Dene iki wis ana kalodhangan wektu antaraning aku karo sampeyan. Aku kepengin banget, Kakak, ngerti sepura ki dhewe tresnamu kanggo aku. Aku kepengin lomba ning samudraning asmara bareng karo sampeyan, Kakak. Yen kabeh mau saka pejalukmu kaya ngono, Ragopati. Bakal tak wujuti. Ning kene bakal tak budek. Sepira to gedine rasa tresnane Rangga Gandhung tumrap Ragopati. Kanggo ngantepke atiku, yen ora ana wong wadon sing kok kesane njaba aku ing jagat. Rumangsa ing jagat iki pasrahaken tanpa pasriyane kuwi karo kowe. Mula aku tresnani karo lair tansih saben dina aku tansah minta marang pakuasane Gusti. Muga sabungan tresna antaraning aku lan kalis ing sabikala selawase bebarengan. Wis tak antepke atiku mun kanggo tresnani sampeyan, Kakak. Senajan tak kemana sing wis karo aku. Ning kasmiyatane sing tak pilih sampeyan. Percaya karo yen to lair tansih batin aku tresna karo aku. Ning kene padha ngiket janji. Tresna mung dikak. Atiku siji mung kang tresnani karo kowe.
tamtu tatu barat wong numpak padha saka karepanku kok kaya ngono. Saben dinane aku tansah reruntungan karo kowe. Nanging saka kabeh mau dawuh Bapa Supomadran sing dadekake saben dinane aku lan kowe ora bisa cedhak. Lah dawuhe piye to, Kakang? Saben dina aku tansah gladen olah bela raga lan mempung semedi di papan kene tuladane kaya mau. Oh, kaya ngono. Ana apa, Kakang? Mung siji penjaluk kula Bupati. Menawa ing mengkone ana bocah lanang sing luwih bagus, sing wis sugih. Tak jaluk aja nganti kowe katuluyu karo bocah lanang kuwi mau. Cukup aku sing kok tresnani karo Bupati. Ora dadi watakku yen to nganti aku gampang menehke ati kanggo wong lanang liya, Kakang. Matur nuwun Bupati. Bupati. Mentas wae aku nampa dawuh saka ngarsane Bapa Supomadran. Kang supaya aku tumuju ana praja Majapahit. Nyaosake Kyai Kala Nadah Kunjuk Sinun Prabu Kertarajasa Jayawardana. Mula sawetara aku karepe pisah. Apa ora luwih becik yen to aku melu sak lungamu, Kakang? Jo. Praja Majapahit kayadya. Dalane uga rumpil. Menawa ing dalan ing mengkone ana apa apane karo. Mesti aku sing bakal kelangan. Cukup aku sing tumuju praja Majapahit. Mengko yen wis ana kerampungan, aku bakal tulis bali ana grujukan. Kaya ngono, Kakang. Ya wis, yen ngono aku manut karo sampeyan. Ning janjine, Kakang. Apa? Yen to wis ana kerampungan sampeyan ndak. Aku janji karo kowe. Yen wis ana kerampungan, aku bakal tulis bali. Kaya ngono. Engko yen ora kejaran. Sing hati-hati ya, Kakang. Sing hati-hati. Pantulan wis tak janji. Timbang aku ning papan
Paman Kenso. Sabda katimbalan Sinuwun. Ngaturi kasugengan rawuhipun wonten ing pendhaki Kraton Mojopahit. Pikantuk pangestu dalem anggen kula sowan Ngabyantara kalis ing Sarkara-kara namung sungkem kinarya bekti Sinuwun. Sampun ingsun tampi ndadosaken sukarna jroning wangsul puja asli kula numpur dhumateng Paman Kenso. Dapat ing pamundi mugi ndadosaken teguh yuwana ingkang abdi. Dipun sekecakaken Mangestoaken dawuh. dumateng Kakang Kebuan Abrang Dawuh dalem winantu Basuki rawuhipun wonten ing Kraton Mojopahit. pangestunipun Sinuwun Prabu Kertajasa Jaya Wardana. Suwan kula mboten manggih alangan namung sungkem saha bekti kula katut. Damel bombong lah mongko wonten ing tunggaling ingsun. Namung wangsul puja asli kula numpur dhumateng Kakang Kebuan. Kula tampi mugi Allah anani sentosaning gesang kula. Kakang Kebuan Abrang karo Paman Kenso Paring dawuh Sinuwun. ngantos ingsun ngrawuhaken sedaya parampara ini sepuh lerekipun Kakang Sentana Paman Kenso adalah Kakang Kebuan Abrang namung wigatosipun badhe ngrembak bab komplangipun dampar kepatihan Hamengku bumi wonten ing Praja Mojopahit. Ananging sedan layang undangan sampun sumebar wonten sedaya bupati kemancan ning taksih wonten setunggal palengganipun Kakang Pronggolawe Hadipati menapa saged dipun purwakani. Duh Sinuwun ngenani parpatan agung ingkang badhe amini suda dhumateng Bupati Hamangkubumi menika gumantung kawicaksanan dalem. Sinten ingkang pantes, sinten ingkang patut lenggah minangka patih menika wonten kawicaksanan dalem ingkang abdi pun kensora tansah andhederek kersa Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardana. Lajeng saking ego pamratipun Kakang Kebuan Abrang kados. Leres ing dipun aturaken Paman Kensoro. Cetha lawe boten ketang layang sajuwe. Sampun nampi nawolibran saking ketul jenengan. Nanging lawe randat lan boten ketingal sowan. Nggih. Menawi lawe enggal sowan, menawi boten menapa jumenengan patih Hamangkubumi badhe urung gumantung sowanipun Ronggolawe. Menika Sinuwun sampun kalih aturipun Kebo Anabrang. Ari sampun dipun temtokaken menawi to ngrantos salah setunggal adeke negari menapa badhe urung jumenengan pepatih Hamangkubumi. Monggo enggal kapurwakani jalaran Sagung Paranayaka Sentana lan kawula sami nengga jumenengan pepatih Hamangkubumi. Menawi ta sedaya paranpa pinisepuh sampun samian mayogyan kepareng badhe ingsun purwakani Kakang Nyemanggaken ingsun Prabu Kertarajasa Jayawardana Ratu ing Mojopahit angin anglimbang komplanging dampar kepatihan
Hamutosaki, Haryo Nambi, Kinaryo, Patih Hamengku Bumi. Kangge ngestreni jumenengan Patih Hamengku Bumi ing Majapahit. Sedaya para tamu kuwaturi jumeneng saking sawetawis. Kakang Hadipati Tuban, Kakang Ronggola. Duh sinuwun Prabu. Kini menapa randhat rawuhipun wonten ing kraton Majapahit. Ingkang agung pangapuntenipun duh Sang Prabu. Randhap sowan kula. Kranten titian kawula. Urangga Kiai Mega Lamat. Moga wonten ing satengahing margi. Namung kemawon sinuwun. Saderengipun suku tumapak wonten ing Pendhapi Agung Kraton Majapahit. Wonten ing Pangurahan Jawi. Suraing kawula gumuruh ambata rupa bandhe ngungkang manggung. Bariyep sumelegur mangambal-ambal. Duh sinuwun Kakang menapa wisudan Patih Hamengku Bumi ing Majapahit sampun dipun temtokaken. Sampun Kakang. Menawi to sampun sinten ingkang kawinisuda minangka Patih Hamengku Bumi Majapahit? Ingkang ingsun winisuda minangka Patih Hamengku Bumi ing Majapahit boten wonten sanes Kakang Haryo Nambi. Haryo Nambi. Sinuwun Prabu. Kakang Ronggola. Nambi kawinisuda minangka Patih Hamengku Bumi Kraton Majapahit. Menapa sampun dipun sarujui sagung para saka guru ing Kraton Majapahit sinuwun. Kalih pratiga sedaya para sesepuh ing Majapahit sampun sami sarujuk. Menawi ngaten cetha saka guru Majapahit anggenipun menggalih boten ngangge glathok nanging ngangge jengkol sinuwun. Hei! Sinuwun Kakang Ronggola. monggo katuran dulu sinten Haryo Nambi. Nambi menika tiyang bodho balelo longa-longo kaya kebo. Nambi tiyang sirih wedi ing getih. Nambi menika namung prajurit juludang, namung wasis icip-icip jangan tulit-tulit sambel. Menika Nambi Patih Hamengku Bumi dipun cepeng tiyang ingkang wasis dereng kinantenan. Waigo betaken dumateng jejibanipun menapa malih namung sak Nambi tiyang bodho
badhe dipun beto wonten pundi Kraton Majapahit sinuwun Prabu. Kakang Ronggolawi Nggih. menawi saking pemanggihipun Kakang Ronggolawi lajeng sinten ingkang pantes kasengkakaken pinangka patih Hamengkubumi. Samboten botenipun. Priyayi ingkang pono ngenani Udonegari ugi ageng labuh labetipun tumrap negari Majapahit kados dene Paman Ken Soro. Lawe. Yen kowe matur aja waton ngucap. Ning maturo dengan go pewatonan. Ora usah kowe iki nonyo-nonyo kelawan lelaban liat. Aku redan derajat. Aku redan pancat. Aku iki wis tuwa. Uga aku iki nayaka praja ning Majapahit. Ora enteng jejibanku. Ora enteng sampeyan sesanggemanku minangka jundemungan kanca negara. Mula yen matur ana nesa dalem kuwi kudu kebake pengati-ati. Aja waton matur. Bisa meneh aku ora dan derajat. Aku wis tuwa lah. Duh, sinuwun Prabu. Paman Kenso Keparenga sinuwun Prabu Kertara Jasa Jayawardana. Sampun ngantos ndhahar aturipun Ronggolawi kula mboten edan derajat. Sinuwun. Kakang Ronggolawi Monggo katuran maca lembaran sejarah adatipun negari Majapahit. Alas trek kababat sehingga dados Tito Goro Majapahit. Paradyan Wijaya jumeneng ratu kanthi gelar Sanggrama Wijaya Karta Rajasa Jaya Wardana menika maraken korban ingkang tanpa wilangan. Muladanipun wonten pangamuhipun prajurit saking negari Tartar ingkang dipun pandegani Panglima Mengki. Campuh perangkalan prajurit ing Majapahit lan prajurit saking negari Tartar. Sinten Senopati Majapahit menapa nampi boten? Nampi boten ketrimugi. Ingkang ngadepi prajurit Tartar Ronggolawi campuh ing medan logo katite tangan kula rojah rajeh gupak getih. Prajurit Tartar mundur. Senopati Majapahit Ronggolawi katungga prawipun prajurit saking gelang-gelang Segoro Winotan Kebo Bundaran Ronggo Janur campuh perangkan prajurit Majapahit. Senopati Majapahit sinten menapa nampi titih boten nampi nanging Ronggolawi ingkang ngadepi prajurit gelang-gelang. Senopati gelang-gelang mati jengkelan dadi batang ranten tandange Ronggolawi satitik gigir kula doak-doak tatu tumbas. Lho kados mekaten ingkang kawin sida minangka Patih Hamengkubumi namung sak nampi sinuwun. Nampi nampi ampun kenyonyok hatimu kasenggol rasamu saka ucape Ronggolawi. Nek pancen nampi wong lanang loro atimu arep ora trima tak ajang ombo tabrakan Ronggolawi nang kene apa nang ndi waktune pirang dino ayo nampi tabrak rawean tanganmu nabrak muntrat itu pendirangan krepat semune ra mau si kabeh syukuring Majapahit cekto nampi wong cilik semoro wani tanding lawan kowe lawe yen nantang aja nampi yen kowe wani aja nampi iki nabrak kowe ayo
Rumantianipun kula atur pinaraken. Kakang Kebuan Abrang Jauh. kula atur ing sabar. Kula atur ing sabar. Kula atur pinaraken. Menika wonten ing sakmadyanipun Pendhapi Agung Kraton Mojopahit. Kathah para pinisepuh paran para negari ing Mojopahit sarudi ingsun Ratu ing Mojopahit Kertarajasa Jayawardhana hamutusake Arya Nambi kinarya patih Hamengkubumi dumateng sinten kemawon ingkang boten sarujuk ingsun minisuda Kakang Arya Nambi kinarya patih Hamengkubumi saged nilaraken Kraton Mojopahit. Cacak! Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kakang Ronggolawe. Ronggolawe tutu bocah cilik. Ronggolawe tutu bocah wingi sore. Ronggolawe wis tanggap mungguh sabdane Ratu Mojopahit Kertarajasa Jayawardhana. Lamun to ditetepake Arya Nambi minangka patih Hamengkubumi Kraton Mojopahit nganti jagat digulung Ronggolawe ora bakal sowan ing Mojopahit. Nabrang, lawe, nabrang. Hei, ojo to anggap karam karo golek rambut. Loro karepmu. Nek pancen kowe lanang priyangga, wong sing wani karo wong pancen kabantut no petung karo golawe. Arep ora ning kene gone metu njaba tandeni. Saiki wani besok. Sinuwun Prabu Kertarajasa Jayawardhana. Kakang Kebuan Abrang. Ronggolawe cethok. Boten sarujuk pendengan dalem wisuda. Nampi minangka patih Hamengkubumi. Ronggolawe kula pamaken gajah ing bedol saking Pandeglang. Boten wonten ingkang saged nyepeng kejawi seratinipun. Lajeng sinten seratinipun? Seratinipun Ronggolawe boten wonten sanes. Paman Kenso Dawuh dalem sinuwun. jumbuh kalian pangandikanipun Kakang Kebuan Abrang hati-hati babi. Ronggolawe menika dipun ibarataken gajah ingkang bedol saking Wanti. Boten wonten saenging saged nyepeng kajawi seratinipun. Mongko seranipun panjenengan milokanipun menika. Paman, kula nuwun alit dipun ripih dipun suwanaken ageng mangsa borong sowanipun Kakang Ronggolawe mantung panjenengan. Sinuwun Paman dawuh dalem badhe kula sekaten. Nanging menawi to mangke Ronggolawe boten kersa manunggal wonten ing Mojopahit menika didik harapan kula nanging menawi ing mangkipun Ronggolawe manunggal bejo wong Mojopahit namung kemawon Ronggolawe menika sakmenika sampun tatu penggalipun mila menawi boten kersa manunggal wonten Mojopahit sampun ngantos nutuh dumateng pun Kensoras.
sabrang nyuwun pamit badhe wangsul wonten ing Madinah. Nderekaken sugeng kondur. Salam taklim ingsun kumanduk kula warga wonten ing Kadipaten Pati. Sendika dawuh kepareng nyuwun pamit. Kakang Reki Lopati Haryunam. Pangapunten saderengipun sinuwun. Rumaos kanyonyok sak lepeting batos. Sampunipun Sirun Prabu minisuda minangka jeneng patih Hamangkubumi wonten ing Majapahit. Nanging wonten peranganipun saka bumi ingkang boten ayogyani. Ing mangkenipun badhe damel gegeripun Majapahit. Pramila saking menika sinuwun. Kalenggahan patih Hamangkubumi kajablo tulino lan Negara. Kakang Reki Lopati Haryunam. Sabdo Pandita Ratu Datan Kulawang. Ingsun sampun amidi panjenengan sarta ami suda panjenengan kinarya patih Hamangkubumi boten mujudaken ganjaran. Nanging mujudaken tanggal jawab katentreman wonten ing kraton Majapahit. Kanthi tentrem lan botenipun kraton Majapahit kula pasrahaken dhumateng Kakang Haryunam. Rengaken marang Suwanan ingsun barang. Singosari bedah bapak morotuamu Prabu Kartanegara Kukul uripmu kediarang-diarang sedina mangan telung dina ora mangan kowe ngenger kowe lunut urip karo bapakku Arya Wiraraja Banyakwiti nanging bangsa iki bukti bawa lingkuh cikrang selo tumbang dur kowe sawenang menang orang nganggep barang Ronggolawe orang direwes marang Ronggolawe kerancingan kowe Wijaya. Lah keparat Purantoto.
ngene ora Nantang-nantang karo Golawi. Kaya kuwawa ndilan wis siap bangke kowe nabrang. Ora usah kowe canduk lawung kalawan perkarane. kok kene aku ora cantol awung perkara Ing Mojopahit kowe ngluwi rasa gumelar. pancen yo Rato salira angrasa wani. Grayang gitokmu. Sopo kowe nabrang? sapa Kowe iki biyen biajak karo iso biyen kowe iki kento. pancen aku ban Angin bareng saiki mesti wis sumangkean. Arep jajal marang Golawi. Nabrang, lawe iki tutu perkaramu. Angin perkarane Lawi. Lan Wijaya ratu ing Mojopahit. Minggir apa ora? nabrang swindir nek wis nyangkeng sirahe ronggo lanjut Ketoaran Madeg laras wah semane ana panganane nak ora kepangan madeg Lawe. Kowe iki salah sawijining pangarsa negara. Kowe iki pangkat bupati sing kanggo panutan kawula ning Kabupaten Tuban. Yen to bupatine padha cengkah, padha tukar padana sak tenging dedalan. Iki njur kawulamu kepiye to Lawe? Kowe bupati ra desen jeneng tukaran jeneng glotyo arep pamit. Kowe barang sing tak kandhani. Bener? Mbok yo kowe iki bisa kanggo conto, kowe iki bisa kanggo tepa tuladha. Kae ana pepacuh sing kena kanggo panutaning urip. Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun karsa, tut puri handayani. Kuwi paugerane wong urip. Kowe bupati gelem maca, aja bupati Kowe bareng sing tak kandhani. Lawe. Lan kowe nabrang padha-padha saka guru ana negara Mojopahit. Yen pancen Lawe rumangsa dadi wong kang jaduk, dadi wong kang sekti digdaya. Lan kowe nabrang yen to wis rumangsa gato tanganmu. Yen to wis wani adus lan ngombe getih musuh. Musuhmu dudu Lawe. Sinten padose musuh? Lan kowe Lawe. Musuhmu dudu nabrang. Sinten musuhe kula ronggo gedhe. Yen pancen kepengin mudhang Bathara Kala, ayo iki lho Ken Sorantaba. Ayo. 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 Yo kene dong nglumpruk kowe kapuk kowe. Rumangsamu ora ketang tuwek ngidoni kowe ora kenter nganti tekan waduk randuk gunting tak emas gurune. Tuwek-tuwek kandhani ora kena. Napasku meh nganti pedhot. Kabrang. Sumbring perkara iki kowe. Mergo capmu panas kelawan atine Rangga Lawe. Mula kowe bali. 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 Nggih. Ayo bali. Nggih. Bali ora kowe? Nggih. Panggani angel. Bejo kowe we, ame bejo. Kowe tanding lawan aku durung rampung sampe pamanmu. Ora sampe pamanmu. Kabrang. Bali ora? Nggih. Bali ora? Oke. Bali. Oke. Lawe. Wong tuwa nangis batin Lawe.
ngerteni lan nonton kahanan oleh pendopo Mojopahit. Podo-podo saka guru podo rebut bener. Aku ora nyalahke kowe. Aku ngerti apa sing kok karepake. Aturmu sing kaya ngono iku mau bener nanging kurang bener. Ilingo lawu. Ora ketang kowe ana ing Kabupaten Tuban. Kowe iki madeg bupati. Sinembah dening para kawula ana ing Kabupaten Tuban. Nanging kowe kudu eling. Yen tono ing pendopo Mojopahit. Rangga lawe kuwi dadi sapa-sapa. Ning rangga lawe iki mung kawula lumrah. Nganti kewani ngundhamana kaya ngono. Iki ndadekake gelo penggalih Sinuwun Prabu Kertaraja Sajayawardhana. Aku ngerti kok lawu. Yen to kowe ngepinake Mojopahit kencar-kencar gayuh kencana rupi. Adeke Mojopahit nganti kok rewangi tetes sing getihmu. Kok rewangi uculing nyawamu saka ragamu. Ning wis semono tanpa dipailu kelawan Raden Wijaya. Keng saiki dadi ratu ana Mojopahit. Mula yo, lawe. Nganti aku mrepeki kelawan Rangga lawe Bupati Tuban. Pancen aku dinuta kelawan Sinuwun Prabu Kerta Raja Sajayawardhana. Dibaratke Rangga lawe gajah kang medhot saka wantilan. Gajah gampul ora ana sing bisa ngendhakake lan nglulutake gajah yen ora sratine. Gajah dibaratke Rangga lawe, Srati dibaratke Kensora. Mula aku njaluk kanthi banget Rangga lawe. Kanthi wening ciptamu. Ayo. Apa gunane padudon? Saiki ayo padha manunggal menang Mojopahit. Padha mangun negara Mojopahit supaya nggayuh kencar-kencar kencana rukmi. Ayo bali Mojopahit ya lawe. Kula kedah wangsul wonten ing Mojopahit. Iya. Paman Kensoro menawi Rangga lawe purun wangsul ngeleset nyembah kelamaane Wijaya. Bejo ratu ing Mojopahit. Nanging piye Rangga lawe? menawi Rangga lawe boten purun wangsul sowan ing Mojopahit, ateges Rangga lawe balelo. Lawe! Lawe! Lawe, lawe. Yo. Apik kekarepan. Kowe kepengin dijegake adil. Kowe kepengin junjung Mojopahit. Nanging kleru patrot lan tumintakmu. Kaya ngene iki jurang kelingan lakon kang wis gamuri. Pendak-pendak Mojopahit katampuh ing bebaya. Pendak-pendak Mojopahit katrajang ing perang. Mung kowe Rangga lawe. Mung kowe kang bisa mrantasi gawe. Nanging bareng saiki kowe sing balela Mojopahit. Apa Mojopahit bakal korat karet Rangga lawe?